leluhur semoga semakin jaya dan Amin. sekaligus untuk membuat generasi-generasi yang jenius. Terima kasih. Matur sembah nuwun Nggih. Pak Pak Suyono. nggih. Alumnus, Mbak. Alumnus Sukses. sukses. Nyawer. Lah yo ngono kowe. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ora kaya bakule telo mau. Kok yo piye to? Iku yo nyawere wong ki Ku yo dhewe. nyawer kowe iki. Yo nyawer Nggih. yo Mas Gading. Nggih. Indis ekonomi lho. Nggih. Kono ekonomi Bu Pras entuk pirang-pirang atus 2.000 lho aku. Yo kan dhewe-dhewe ana Dhewe telu. rezekine wong ki dhewe-dhewe. Lah. 2.000 tak Ora kayak kena nesu-nesu kok. tak kayak Agnes yo gelem ya Nes, ora apa. Wong ngene ki pira-pira alhamdulillah. Alhamdulillah, iya. Siti oke Nggih. disyukuri. Nah, Ya ora biasane ngene aku akeh kok 2.000 ngono lho. Utang ndi mau utang ya. Wis tak tandai ya. Gak aku 50.000. Wong bapake mau 100 kok arep 50 paling ora 200 aku gelem. Kok njuk petung ora. Menika sama Mas Sama Mas Gading. Gading dawuh lagi apa? Tahu apa lagi? nah niki wau sik nyawiji niki wau Mbak Elisa yang menyanyikan. Oh, nggih. Nggih. Garapane kanca-kanca piye? Pripun garapane? Sampun, Mugonya nyawiji. wiji, Nggih, mugonya muga wiji. nyawiji. Sik. Woi, Itu Udu. lagune Mbak Lintang sama Mas Gading ya? Oh, Lintang Kairo. Nggih. Nggih, Lagune derek niku. saged kula. Mas Derek Gading saged. bisa. aku lagi pun lali niku. Ya mangke Oh dipun iya kan. belum. Nggih, Ganti dikantos, ya. nggih. Belajar dulu aku. Nggih. Nggih. Tes enten apa mau? Niki lagu penutup dalam liburan nggih. Nggih. Apabila nggih, mangke penutup. lagu-lagu ingkang dereng dipun pinangkani wonten Gara-gara Goro-goro. adegan goro-goro kan. Nggih, dipun Niki pinangani nggih wonten dipun suwun goro-goro malih. anu nyuwune napa nggih bubare rada gasih. Oh, Nggih. nggih. Lakone yo ben jangkep Mbak Nggih. Tatin. Nggih. Ya, ninggal katesan Mbak Cimu. Kita persilahkan. Ya, kita persilakan lagi. Ini ben Kabeh dodan. ora? Hah? Mau Kabeh semuanya apa satu? Malah beda menikmati ya. Wis Cimu wae yo Cimu yo. Wis Cimuk ger tok kan. iki. Cimuk tok. Yo, aku sing nembang cimuk yang joget-joget. Ayo, yo Cimu yo gas yo Cimu yo. Warga laras dengan celeng wedoknya. Loh, nenek jadilan nang Jogja no jadilan celeng lo ya. Rodok tengah kene Mbak Cipuk. Nah. Ayo Susilo yo. Nah, kene. Susila beraksi. Ayo Sus. Kowe rasa nyanyi ra apa-apa kene. Sing nyanyi aku Alisa kowe joget. Boleh joget.